Ini kan sinten? Ini Pak Tengjeni, Pak. Ini garwane? Nggih. Oh, nggih. Nggih. Pak. Jenengan sehat? Dahar napa? Napa? Sekul. Lawe napa? Lawe niku. Oh, niki wau enjang niku wau lawe napa? Oh, dereng dahar. Kok dereng dahar niku pripun? Ampun masak dereng? Dereng. Oh. Oh, sedherek ngambet damel ketanem, Pak. Oke, cabe. Dasane pun masak dereng. Dereng. Dereng? Ah, jadi dereng maem? Nggih. Apa luwe napa dereng? Mboten luwe. Oh, tenane. Oh. Wis masak lah mau masak. Ora enek roti sing iso dipangan langsung ta? Eh, juga ana kuwi kerdo sing nang mobil ki lho. Panganan kuwe kan digorene. Lho iki teso lho. Oh, kula men pun luwe jenengan dereng luwe niku pripun? Oh. Wah, nggih, Pon. Sing penting seneng riyen nggih. Napa? Lajeng kedatangan Gubernur niku wah. Pak Bupati kula niku ngoten kaya Pak Bupati. Kula mireng niku pun bombong sendalu mboten. Oh. Dadi jenengan niku gerahe napa? Ya penyakit kados niki niku penyakit napa? Pun biasa pun kalih dosenan taun ta dos. Ora taun. Lha niku jalarane sakit napa jaman dhisik niku? Sing zaman sing riyen niku Pak nggih, kula niku nang kene kula tiyang tani nggih kerjane teng sabit, kula wasul dan niku kula ngeblo. Oh, terus habis tapi enjange nggih kula ngajeng kerja teng sabit nah kula wasul. Kerja niku suku niku Pak ngoten dipun. Gegrek wonten. Gegrek. Preksa ten niku kula semas to ora ten kula semas. Kok mas mboten sabit. Nyuntik. Oh, betul saya nyuntik. Nek ku domi betul saya nyuntik. Engge terose lho. Domi ketrus. Mboten terose. Nek mbon padum niku tak sebentar apa nyuntik Pak. Oh, mantap. Nggih. Iki kangge daharan. Iki jenengan mau niki. Sarapan. Ini roti ini kipun, enggak? Oke, ini kipun itu? Bu, ini kipun itu lu iki turanku mau. Oh, pon sarapan kok Pak jajan. Pak Bapak. Lah ngene dereng ngene iku. Snack snack snack. Ini iki lho. Ya jas ta Pak jajan. Joko tapa de. Jenenge senenge sing pundi niki? Pak Po. Roti bolu. Sing napa? Yo niku wae niku enak iki. Nek kok senenge nggih niku. Dar piambak sakit mboten? Sakit. Putrane pinter? Pun pun ageng sedanten? Pun misah. Pun misah apa nyambut damel? Pun dadane. Lagi nyambut damel apa mboten? Mboten. Lah terus? Nanti anak larene. Bajaran anak e. Nyambut siapa? Pasir Pak. MPM Pak. Bongkar muat. Jenengan bongkar apa muat? Bongkar kali muat. Bongkar kali muat pasir. Bongkar Pak dulu. Dahar, dahar, dahar. Jadi dicipi enak ora? Asin apa gurih? Asin apa gurih niki? Manis. Asin toh? Ya asin karo gurih padahal niku legi. Ya wis tak tenake sehat. Biar ben dibantu Bu Kades nggih. Griyane didandosi. Kayak jendela sing oke nggih. Iki lemah sinten? Gini desa. Desa. Makanya kersane didandosi, gandeng niki lemai gini desa. Jenengan ngambil nge? Senes gini jenengan toh? Senes. Jadi makanya diteki omah sing apik, janjian karo Bu Kades. Setuju? Setuju. Jenengan nek sare teng pundi? Sare. Nggih nek turu. Nek turu kok kalih bapake teng ajeng. Ngene ngendi? Hah? Niku. Teng pangkune kok ajeng. Aku ya ono kene. Masake teng pundi? Niku. Niku pawon.
bapak ya ije. Rasa mangan kerupuk kaya ngene iki. Oh. Nek kerupuke abang-abang kali ijo-ijo niki nganu niki pewarna niki nggih. Oh. Nggih. Diguang kok marake penyakit. Bapak cukup nggo wong loro? Ana nggih buka tuh cek jendela sing oke ben anu. Adem. Nggih ngoten men nggih Pak nggih. Eh, dolake sehat. Jenengan yuswane pinten? Mau tenane pitung dak lahirnya tahun pinten? Boten ketok iki boten ketok. Nikah ngerti boten nikah. Nanti mirip dereng. Lamat-lamat. Ben sekolah aku boten jenengan. Jalan. Iku dereng wonten sekolah. Moco saged. Boten. Duit ngerti. Ngerti. Hebatnya nih gue, macam bener sakit duit ngerti gitu. Ong kau tentang duit ini kalo ngerti tak? Rong ewu, mang ewu, sepuluh ewu ngerti gak? Neng macam bener sakit. Yang penting sehat gak? Bener diperiksa ke, gak? Eh sekolah tak? Yang tak nih? Lo ben karo bukate didandani, omae nggih. Kowe blonjo. Tapi senenge masak apa? Sampai sayur bening kali rek. Oh nggih. Coba pete doyan benan. Sing seneng paling seneng napa jenengan? Nek dahar ton paling enak paling disenengi napa? Sampur nggih, enak Pak. Sampur kok enak Pak. Nek cangkeme waras kabeh enak. Lah ora seneng iki sampe. Nek dahar sing paling jeneng seneng napa? Masak sing paling enak napa? Ikan lauk. Ngoto kok nggih. Pengertian Bu, ini saya temukan melalui laporan-laporan yang ada di masyarakat. Mumpung saya lagi ada kunjungan di apa Pekalongan, ya kita sambil nengok masyarakat. Tadi ketemu di Kota Pekalongan, sekarang di Kabupaten, sekaligus jalan sambil nengok-nengok. Mudah-mudahan ini nanti bisa diselesaikan. Terima kasih Pak Bupati bantu, Bu Kades juga bantu di seluruh masyarakat. Yang penting nanti setiap ada masyarakat seperti ini ada kepedulian. Tetangga kiri kanan untuk saling membantu.